mestinya tetap lebu. Aman pengen es degan terus ora kuat aku pengen aman tuku kemu yo wis sepenting aja mlebu sak mburine kintil-kintil niku ndelok niku poso paling dasar iki poso kelas grade TK niku oleh dimlak-mlak wong ibu-ibu ngicipi panganan yo oleh masak ngicipi duh kita menawon sikatan mulai sing ra oleh niku panganan sing dicipi mlebu sak mburine kintil-kintil niku nek mangap lah ana kintil-kintil niku batese lambene teng mriku niki fikih dasar niku teng mriku mlano ngemu permen pentung ya iso ajine sampean ngici tanggone ngono ngemut permen ya poso poso aku lho kok ngemut ben ngono niku tapi poso ngentut ning banyu malah ra oleh soalnya begitu perut banyune mlebu terus ngoten dengke apa sirite sampean iso ngetokno meneh kan ra iso begitu dut brus mlebu kan langsung mlebu ra oleh nek cilik kan aja nangis batalno poso opo nangis batalno poso sing batalno poso nangis banyune mriki terus iku wae lha dasare nafsune menungso sing manggon ning awak niku ditahan dadi lha ngene wis ditahan alon-alon nafsune iki nek ditahan potensi ruhanine niku mun munda rohani ini apa nopo niki lemla poso niku nek nafsune kendo nopo la'allakum tattaqun muga-muga dadi wong sing takwa lah takwa niku nopo teng pundi mawon rumangsa diawasi Gusti Allah mulo hasiling nglakoni perintah ninggali larangan. Nah uang niku nek nafsune gedhe niku ora weruh Gusti Allah. Mulane sampeyan aja gumun nek nafsune diulang poso niku cek kendo sithik. Engko lak apa-apa niku ati semeleh. Awak niku ora patek kemrungsung napa sing disebut Gusti Allah. Wong nek nafsune gedhe ngono mbo ndelok wong apa kurungu bojo ngorok. Radio rusak. Ya sing direkam ya radio rusak. Tapi nek nafsune iki rada kendhus semele bojo ngorok. Alhamdulillah sing direkam alhamdulillah tanpa tak tilik aku sek ro bojoku sek urip. Sing direkam alhamdulillah. Dah. Wonge emosian nafsune gedhe, medhun mecit sendali iki. Lha wedhusi. Akhire sing direkam niku wae. Wedus begitu sesuk wangsul ning Gusti Allah, atine dibuka ana wedus. Wedus diundang kene dus. Ana apa kok kowe ning jero atine wong iki? Nggih ya Allah, kula mboten trima kula niku dilebokno atine wong niki kula dituduh nyolong sendal padahal sak umur-umur kan dhek ya ngerti ra ana wedus kok nyolong sendal. Rekamane wae. Wedus kula mboten trima dhek lebokno swarga mitnah kula ya Allah wis diarang-arang gale wae. Tapi nek nafsune wis kendho wis ora patek emosian. Wis sandale lek masya Allah. Lu sing direkam masya Allah. Lu sing digawa sing sapa masya Allah. Lho niku enake ngoten niku. Mulane latihan niku nek selajan sak wulan pi isan delok bojo kok wis mulai lemu ngoten ya Allah. Alhamdulillah bojoku lemu tak tinggal seminggu ya ora mati. Lha nek nafsune gedhe mbekin ora bojo lemu. Wah, dream. Ya yang direkam ya dream begitu sesuk mlebu ning akhirat yang direkam diputer pangeran. Lu kok kabar dream? Melu wong e nafsune gedhe niku niku rekamane lu apik. Delok tanggane duwe TV. Nek nafsune iku emosi sing belah paling kredit. Ya sing direkam iku kredit. Kredit bisa diputer mboten lho kok kredit iki ngopo tapi nek nafsune wis ra patok gudhuran alhamdulillah tanggoku wis iso tuku TV ya paling ora nang ngripoti aku mending tok tok lawang delok TV paling ono iso ono alhamdulillah
Lha mulane wong lu wis atine rada lemes. Nafsune emosine ora patek gedhe, anane meng Allah. Bahkan delok pitik munggah masjid sebuti alhamdulillah. Pitik munggah masjid alhamdulillah. Lha nek nafsune gedhe emosian mung pitik munggah masjid lawuh. Lu lawuh ngono ya, bualang gluntang rekamane lawuh. Alhamdulillah. Pitik kok pinter munggah masjid opone kok wis nelek. Jrot alhamdulillah. Santriku iso praktek thaharah, ngresik telek kok dhuwur masjid. Alhamdulillah. Lha mule nafsu iku nek kudu hati-hati tenan. Aja meneh nafsu nang haram. Nafsu nang halal iki mboten ditata niku medeni. Contoh, niki panggilan ini penjenengan ini dilala panggilan ini teng karang anyar. Mungkin ora kabeh wong karang anyar. Nggih ta? Kan mboten kabeh wong karang anyar asli ta niki? Mungkin ana sing wong Surabaya. Ana wong Surabaya. Suwe wong panjeneng kene ora petuk rujak ci cingur. Wah, akhire mbayang aku sok nek mulai Surabaya pokoke aku kudu mangan rujak cingur. Wakire mulai keng karanganyar wangsul Surabaya niku sing dibayangno rujak cingur. Dilalah pas tengon ngomah riyoyo pap kabeh warung rujak cingur niku tutup. Rono ya tutup, rono tutup. Seminggu niku mbayangno rujak cingur ora keturutan tutup kabeh warunge. Akhire dolan nang ngene wali kota. Dilalah nang ngene wali kota iki eneng rujak cingur, suguh rujak cingur. Ya Allah, iku halal wong suguhane tamu. Tapi aja dipangan soalnya nafsune awak dhewe teng rujak cingur iku wis ora umum. Akhire begitu dipangan, masyaallah enake rujak cingur. Masih ngeces-ngeces ora mambu, sampur sprit rasane trecep-trecep saking enake. Bareng pun keturutan lega atine alhamdulillah. Sore-sore sisuke ngoten dolan ning gone Kapolres. Lah kok dilalah ya dirujak singur padha ana suguhane. Wong wingi wis keturutan monggo-monggo Pak rujak cingur. Mboten-mboten mangke mawon. Wong wis keturutan. Tapi ra kepenak arep nolak. Akhire tetep dimaem. Begitu dimaem, wong pancen ra patek wis penginan wis keturutan wingi begitu dimaem. Enak gone wali kok. Wali kota, begitu sampean muni enak ngene wali kota, ribut sampean karo Gusti Allah. Wong dina iki disuguh, dicawisi panci karo Allah sing iku, kok isih ra trimo mbayangno sing wingi la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Niki lho nafsu. Muslimin wal muslimat rahimakumullah. Acara yang kita tenggo-tenggo sampun dumugi nenjih wedaring maulidul hasanah. Wilujeng milad yai barokallah fi umrik. Jeng milat Gus barakallahu umrik. Ya mabruk alfa mabruk alaika mabruk mabruk alfa mabruk alaika mabruk mabruk alfa mabruk ya ummillahi mabruk alaika mabruk alaika
kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Toto coro ingin kita tenggo-tenggo ninjih wadharing mau itu hasanah ingin kemarin badai kawadaragen al-mukarong Romo Kiai Ahmad Muafiq al-Hajj dimateng panjenenganipun wekdal kasumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, para sepuh, para binisepuh, sedaya tamu undangan, hadirin wal hadirat ingkang minulya, alhamdulillah kita panjenengan sedaya saged dipun klempakaken dalam rangka pelantikan PAC Ansor Jaten. Jatene pundi? Oh, Kecamatan Jaten. Terus enten Jatine. Terus enten Jatine. Sing dilantik kok pundi menan? Pun dilantik. Sampun. Sak dongakno muga-muga manuk gladhek cucuke abang. Bar dilantik terus berjuang. Mboten manuk gladhek cucuke biru bar dilantik terus turu. Oke. Niki pun lumrahe menungso niku enten pelantikan, enten sing ngurus. Enten organisasi niku lumrahe menungso. Sebab ngurus menungso niku mboten gampang. Di antara makhluke Gusti Allah niku sing urusane paling angel niku menungso. Mulane berbagai organisasi ya tumbuh, lembaga pendidikan tumbuh sebab arep ngurusi menungso. Bab ngurus menungso niku paling angel. Di antarane makhluk niku lha enten tiga. Enten tukulan, enten dok-dokan, enten anak-anakan. Dok-dokan niku bangsa pitik, bangsa lembok depne nang aku yo malah ra keto. Yo Kang. Lah. Kok disuluh. Kok disuluh ya ra keto. Wis ta peteng-peteng dite ora apa-apa. Dadi ndok-ndokan niku kados pitik niku ndok-ndokan, boyo niku ndok-ndokan. Wonten tukulan, kados wit niku tukul, pelem niku tukulan. Lah enten anak-anakan. Anak-anakan niku termasuk wedhus ana sapi, ana kucing, anak-anak, nah, termasuk menungso. Menungso niku anak-anakan. Nah di antara makhluk Gusti Allah sing rupa ndok-ndokan, tukulan, anak-anakan niku paling angel urusane niku ngurusi menungso. Niku paling angel. Sampai nandur pari niku. Ku disiratno wong tukul teng sawah. Napa male nandur duren. Napa male semangka metu bareng eek niku tukul. Kates wong sane ngene iki kok gampil. Disiram sakulan pisan ya ampun. Ndok-ndokan pitik niku bar netes ya mlayu. Pomene mentok bar netes niku langsung nglangi. Anak-anakan disami anak wedhus sore pun mlayu. Wah, tapi urusannya paling angel, urusannya anak menungso.
Iku sangang ngulan itu sederenge caket nopo-nopo. Digalane pinggir pager niku sik mati dirubung semut. Coba jajal. Sakurepe langit sak lumahe bumi niku paling angel urusane niku lang ngurus anak menung. Manungsa ning jero weteng niku lho. Sapi niku nggih mlayu-mlayu niku mboten napa-napa. Lah anak menungsa niku mengkurep ngono mati. Gawe pelayan saking angele ngurus anak menungsa. Dadi sakurepe langit sak lumahe bumi paling angel ngurus jenenge anakan menungsa. Tapi mangke nek pun gedhe niku merantasi. Napa-napa montek lho nek pus ketekan anak menungsa lho. Nguragase masyaallah. Sapi niku ketriyen nggih wis ngoten niku wong sapi. Dipasrahno jagal pun rampung. Pemene kok mentok netes culno kali men nglangi. Lho anak menungsa niku nek pun gedhe masyaallah. Cilik diombeni banyu niku gedhe niku arak mlebu. Napa niku obat walang sing warnane cuk kuning coklat bekunang niku napa ciu mlebu. Pakane gedhang ngoten niku gedhe cilik mam gedhang meret-meret ngene ngene gedhe niku apa mlebu aspal doyan cor mlebu. Ambu sing wangi disemprot-semprot ya diambus wis ngerti pojok iku ku badhek ya di ambus ya ku anak menungso. Mulane ngurus anak menungso niku pancene ya ora gampang. Tapi ya barokahi. Ngurus anak menungso niku barokahi. Perasaane wong ngurus sapi niku luwih sugih timbangane ngurus menungso mboten. Uang niku nek diitung-itung antarane ngurus sapi kali ngurus menungso niku mbateni ngurus menungso. Mbok lemes ngoten niku mbateni ngurus menungso. Sampeyan ngurus taek sapi paling dadi pupuk kandang. Tapi sampeyan ngurusi taeke menungso duwe pabrik pempes. Dadi mbateni niku ngurus anak menungso. Sampeyan ngurusi anak apa tae anak pedus nih paling meng duwe kompos rintil ini anak tae apa tae anak menungso di pabrik pempes triliunan aset ini padahal lu ambune ora enak. Ana negara niku iso sugih niku gara-gara ngurusi raine menungso. Prancis nih nusuke ya gara-gara ngurusi raine menungso. Ngurus idepe tok ya. Sing ditambah tadi dawa terus ngebiok-ngebiok niku. Niku menghasilkan industri salon, industri lem moto. Sebetulnya kada mboten-mboten umum. Ngurusi lambene menungso niku, lambe tok. Niku pabrik lipstik sugih kabeh. Sak kutha Paris niku isine ngurusi lambene menungso. Mboten panganane ning lambene tok. Lah mulo sampean kadang kan wong kok rapate di duwe ya kan rapate ngurusi menungso. Ngurusi ana ngertos ana. Wong nek bar mangan terus untune niku lah ana kuning-kuninge ngoten niku. Napa wong muring ngarene napa? Gudale menungsa. Niku ngurusi gudale menungsa niku. Niku iso duwe pabrik rok, duwe pabrik sikat ngene. Di pabrik odol. Wah, di masyaallah. Ngurus menungsa niku. Sing makhluk paling apes diurus ya mbateni. Pas dadi geragas diurus ya mbateni. Pas wis doyan mangan nih, nu warung sak suluh niku lak nemen arep ngurusi wetengi menungso. Pabrik pakan ternak niku nameng pinten. Rumput niku teng sawah ya dijarno, tapi nek pun muni ngurusi wetenge menungso pas lagi mangan
ngantos motor medun munggah medun Solo Karanganyar ini mboten enten rimil. Kau wabut karo nggawa ronjot kiwa tengen isine beras isine apa sayur lho. Niku nandhakaken apa? Ngurusi menungso. Lho ana wong ngaji di syuting iki gak ngurusi menungso. Ngurusi raine kula. Ono wong gawe kursi lho. Mebel-mebel sak Solo sak monten kathahe niku ajeng ngurus bokonge menung ben pok ngene. Lha ono menung ora iso ngising ku diurusi niku ya mbateni kok. Duwe pabrik dul kolak. Coba. Lho. Niku kadang awan dhewe mboten patek kepikiran. Sing kepikiran ngoten niku wong adoh. Wong Londo, wong Inggris, sing kepikiran. Lha niku mila dinamika ngurus menungsa niku ket mulai rung lahir sampai mati. Niku menghasilkan putaran kehidupan sing mboten umum kathahe. Ono wong Islam kangen nabi. Niku menghasilkan acara nopo? Acara selawat. Selawatan. Lha nek pun selawatan gagang pancing bareng niku ya payu. Ono slayer, ono sepanduk, ono kulit wedhus gawe terbangan. Stoy. Lembaga pendidikan sing sak monten gedhe-gedhe ini sampai kampus yo. Lha lajeng ngurusi akale menung manungsa. Dimula ono wong adoh saka urusane manungsa. Ngedoh saka urusane manungsa. Wong niku bakal ora kepethuk enak. Ora kepethuk enak. Wong ngurusi utange manungsa duwe bank gedhe-gedhe. Ngurusi omahe manungsa duwe pabrik. Toko bangunan. Ngapa? Lha niku mula pelajaran awal. Wong kok ngedoh saka urusane manungsa. Ora ketemu enak uripe. Angel ketemu enak. Lah mila ngurusi menungso niku masyaallah. Cuman menungso niku diurusi kaya napa? Didandani kaya napa? Niku duwe hukum padha. Menungso niku bakal wonten entek-entekan. Lah entek-entek ane menungso niku teng napa? Ge mati niku entek-entek ane menungso sing diurusi kali wong-wong niku lah entek-entek ane niku nek wis mati niku entek. Cuman menungso niku mlaku malih. Wangsul teng pundi? Wangsul dhateng ngarsanipun Gusti Allah niku menungso niku. Sing diurusi niku entek teng mriki niku. Ngurusi pipi niku suwe-suwe nggih tetep medhun. Mboten enten sampean lipstik iki sedina ping 50 niku nek muni lambe nek pun tuwek niku nggih ora iso ra weruh pojoke sing pojoke mbekene. Mripate diurusi kaya napa suwe-suwe ya mboten ora patek ketok lambut. Dengkule diurusi kaya napa nggih tetep suwe-suwe linu. Untu mbok diurus kaya napa suwe-suwe pro. Pro. Mula menungso niku kena hukum sumaradatnahu aswala safirin bakal ini mlane sampean kudu ngerti. Dadi diurus kaya napa menungso niku? Niku ana mangsane kaya gedhang. Gedhang niku mbok dipupuk kaya napa? Mangsane metu klarase, laras. Rambut ini diurus kaya napa wayahe uwanen ya uwane putih. Kuping ini diurus kaya napa wayahe budhek ya mulai suda. Obat kuat ini harus diproduksi sampai pirang-pirang perusahaan ini. Pabrik obat kuat ini wayahe lemes ya lemes. Mbah diombe entek sak karung ngono ya tetep mawon kaya gak tangi ya gak tangi. Lho, ora usah.
sampean delok ora ono. Untune mbok disikati mendina kok wayahe protol iki ya protol. Pari koyo dipupuk kaya napa wayahe godhonge kuning ya kuning. Wohe kuning ya kuning. Padha, cuman menungso ora krasa. Nek pari niku pancen sing diarep-arep niku beras. Beras dadi kuning niku maklum. Gedang niku sing diarep-arep wohe dadi waku deboke mulai bosok, maklum. Tapi menungso kadang ora maklum kali awake. Uwanen ngono gak trimo. Padahal kudune nek wis mulai uwanen, nek wis mulai anu jeroane kudu tambah apik. Isine kudu tambah tuwa. Dan lha. Lha mula kita panjenengan sedaya karo Gusti Allah diulangi. Aja lali. Menungso niku duwe. Duwe sing kudu diurus, sak liyane ngurusi sing barang ketok niku wae. Ana sing kudu diurus. Napa? Ruhani kita panjenengan sedaya. Nyawa kita panjenengan sedaya kudu diurus. Senajan ora patek krasa. Kaya sampean nandur pari niku lho, masih sampean pupuk kaya napa? Piye carane ora dipangan uler godhonge? Sampai penghijau daun. Tapi mbok cepet lawas gelisih sing sampean ngenteni kan duduk wite niku. Sampean nandur niku sing dienteni wae gabahe beras, beras. Nandur pelem niku mbok ditandur model napa sing dienteni niku napa? Wae. Wite tambah gedhe nek ora metu wae, tebang. Durian dengan nanggur model arep musangking, arep duri hitam, arep bawor, arep sing dinteni kan duduk wite, sing dinteni niku woy sampean kroso soalnya sampean sing ngenteni lah menungso niku kroso nek dinteni sapa? Dinteni sing nanggur sapa? Gusti apa? Jadi sampean dinteni. Mula no cilik diurus awake aja ngasi loro, aja ngasi nopo. Sikil aja ngasi coklek mulo wonten rumah sakit. Kok patah tulang ngono kok supaya nopo? Sing dinten nyawane iso bakal dipanen. Wis sampe nandur pari dipanen pari. Nek nandur menungso dipanen nyawa. Nyawane. Dari lu kadang menungso niku gak terasa. Sing dieling-eling iku urusane sing ketok kok nggih mboten apa-apa ten menungso niku. Duwe urusan sing ketok kudu diurus. Mboten iso mboten diurus. Bahkan lek ngurus kudu bareng-bareng. Nyawa sembahyang. Sembahyang iya kudu diurus. Tapi sembahyang niku donyane ya kudu diurus. Wong sembahyang iku ya nutup aurat, tutup aurat iku kain. Kain niku ya kudu diurus kali pabrik kain. Ya diurusi sritek niku. Ora masalah. Sampe nergi pabrik kain, pabrik batik, bila perlu adus dhuwit karena batik, mboten apa-apa niku. Wong urusane ya kudu ngurus awake menung. Menungso. Paman wudhu wajeng sholat api ya kaya nopo wudhu. Tapi wudhu ini ya diurus cara donya. Wong wudhu ini nganggi banyu. Banyu ini nganggi pipo kali sanyo. Cuman jenengan rame lo ngurus pipo sanyo ini sebab diurus kali mas pion. Bahkan lu mau haji ini ya kudu diurus haji ini ku agama urusan nyawa. Tapi haji ini ku diurus Yahudi karo Nasrani. Soalnya nopo numpak pesawat. Kok ora diurus Yahudi Nasrani awak dhewe mungkin ngelangi. Duh, sampean dadi panser, dadi ansor ya diurus karo Cina. Soalnya kudu ketok bordirane teng mriki. Mesin bordire mereknya Butterfly.
Lalu tadi kita, oh ini polisi, oh ini ansor, oh ini panser. Jadi mbak itu salah. Tapi sama aja lali sing nantur niku. Ya panen iso. Tukang panene jenengane Israil. Nek tukang panen pari jenenge kombi. Sine iki lek kita larit nek sok digiling. Wah tani wong pancen nantur ya panen. Nah wong nantur mesti sing diarep-arep niku wae. Woi, Gusti Allah nantur menungso sing siji kok ya Allah. Woi, mulak rene isi enom sing didelok wite, begitu tuwek sing didelok wae. Woi, pari isi enom sing didelok wite, begitu tuwek sing didelok wae. Woi, pari ini berase. Mulane wong enom niku wis jarno, tapi begitu tuwa sing didelok kelakuan. Kelakuannya mulu mboten napa-napa canem begicak petakilan nang canem. Tapi kok nek wis tuwa mesti ora pantes tuwek kok ngono. Mulane tato mawon wong enom niku pantes. Gambar naga ngoten. Engko nek wis wayahe tuwek ya cacing. Ya mengkeret didelok ya ora patek patut. Garuda ngoten niku. Nebun tua didelok ya emprit. Sami rambut ya tetep putih laket. Lah niku nek wis anu niku ya didelok wae. Sing nancur Gusti Allah kan gak panen. Begitu wae panen ya Israil dipanen. Ya kenal. Begitu dipanen ya sampean persis kaya pari. Pari dilebokno laboratorium iki mbiyen organik apa ora ngono. Menungso ya digawa harus sing manen didelok iki mbiyen organik apa ora. Mithqala dzarratin khairu yara, mithqala dzarratin syarra yara, dipanen. Dan niku mulane wonten dawuh i'mal lidunyaka hatta apa? I'mal lidunyaka kama ta'isu abada wa amal li akhiratika ka annaka tamutu goda. Niku ana niku ikmal li dunyaka ka annaka ta'isu abada wa amal li akhiratika ka annaka tamutu goda. Wis ngomong donya arepmu kaya sira ora bakal mati ora apa-apa makan oleh. Saman ngurus-ngurus donya kasih mentit iki ya oleh. Sampai tadi konglomerat ibaratnya saman butuh mangan sedina 10.000 sampai duwe penghasilan sedina 1 triliun. Ora apa-apa, boleh. Menungso duwe gelang siji apik. Duwe gelang 50 anggar saman sik kuat nggawa enggo. Ora apa-apa sampai tekan sikut niku ora apa-apa. Saman delok jam nang ngone handphone ya oleh, saman nganggo jam rego sak triliun ya oleh. Ojo lali. Iku ana mangsane entek. Lah ana mangsane dipanen. Lah nek wis sing dipanen, sing diitung napane? Sing diitung kelakuane selama urip. Begitu juga pari sakniki ana sing regane larang jenenge padi orga. Organik sebab nopo sing dipangan kali pari sepanjang hidupnya dari zat-zat yang organik dan tidak berbahaya. Ini jenenge wis muni anorganik kok iso iki soalnya mancepe pari niku teng panggenan sing pupuke sing disedot diisep niku panjene nggih mboten organik. Lah menungsa ya padha. Saman gowo sesuk niku apa? Ya tergantung kelakuane awak dhewe selama urip niku napa. Kelakuane tangan niku apa? Kelakuane mata iku apa? Kelakuane sikil iki piye? Niku digowo sedaya. Sing bagian ngerekam napa? Nyawa. Persis ke syuting iki, niki lho, syuting iki nyuting kula to niki. Nyuting.
Niki nyoting kula niki syuting. Terus begitu rampung nyoting, tiba-tiba kalau sampean mangkel nah syuting wis elek, banting ora apa-apa. Tak idang lah apa. Sing penting alat rekamnya tidak hilang. Napa jenenge? Memo. Memori selagi kartu niku sing ana memorine, rekamane, kamera niku mlebu sedaya tenggen memo. Memori. Masih pelem niku sampean guwak wites lagi peleme sing ana. Niku isih iso didelok karena seluruh rekamane akare pelem, seluruh rekaman panganane akar niku disimpen teng jero pelem. Lah menungso ya padha seluruh kelakuane matane awak dhewe dengkule sak manuke niku. Niku direkam kalih nyawa. Nyawa niku memori. Berarti menungso niku duwe memori. Nyawa niku kartu memori. Dia merekam sampean setiap langkah, setiap detik itu direkam sedaya. Mboten enten sing ilang. Mangkane kata hati niku ora ana sing rusak liyane awake dhewe. Iku misqala dzarratin khairu ya rab, misqala dzarratin syarrun ya rab. Dadi sampean ngene iki ya, mbok ngantuk ngrasani wong, ya direkam niku memorine niku nyawane niku ngrekam, roh niku ngrekam. Full ora bakal ning sing ketelisut sithik-sithik. Wong seluruh yang kita lakukan roh niki nyawa niki wer perlu. Wong ra weru tapi begitu delek-delek awak dhewe dingke wong ngene ora sing lho. Tapi motone awak dhewe dingke ya direkam. Begitu sesuk niku tekan kiamat lebokno napa mesin putare Gusti Allah. Ya kita sampe nopo mawon niku bakal ketok. Dene. Lah mulane aja ngasi menungso niku rekamane elek. Nek rekamane elek, ya pasare jenenge neraka. Nek rekamane apik, pasare jenenge swarga. Karek engko sampean mlebu pasar swarga, ya direbut widodari, direbut malaikat. Ayo kene Kang, kene Kang, iki kelas iki pasare swarga iki. Oh, kualitas semene pasare iki. Wah, iki kualitas semene swarga iki. Begitu neraka ya padha. Wah, kualitas nerakane kok apik iki. Jahanam. Wah, iki kualitas iki pasare grade A. Jahim. Wah, iki cangkeme iki kualitas grade E. Oh, iki anu. Mulane niku ana kualitase dhewe-dhewe masuk pasar. Sortirane beda-beda. Sing manuke dolan mawon ya si sortir mlebu pasar kene. Kuwi grade A. Sakor, sair, jahim, well, jahanam. Ana menungso dengan grade A kelakuane apa? Oh iki pasare kene. Oh iki kualitase iki swargane. Ana bersih. Sing bagian jaga ya apal. Oh iki satpame bagian. Oh iki sak kamene. Oh ini surate iki lho Kang. Iki surate kelasnya jati grade apa? Kan gawa surat. Surat kan isine kelakuane print out awak dhewe niku. Lah niku mulai awak dhewe niku iso rekamane sing apik. Jo ngasi urip kok ngrekam elek. Nah, sing rekamane elek niku sebab napa? Yo sebab donyane diisi kali nafsu mangan iki oleh cari sapa wong nglarang mangan ning nafsu mangane awak dhewe niku dengan menyingkirkan wong liya sing ya butuh mangan. Wong pengen nang warung gawe ya warung sing apik. Ning nafsu manganmu ngedekno warung, ora perlu golek entek-entekan golek dukun ngenteki warung liyane. Suamir ge restoran tingkat 18 niku lho oleh. Ning ora usah dadak golek kowe iki nek kae warung sing kae nek ora.
donya dadi politisi. Sampai kelas politisi, kelas elit, silakan. Ning aja ngasih membantai politisi yang lah yang lain ora oleh. Sampe nerda dan ayu entek lipstik rego entek pedak sekintal iki ora apa-apa. Lha sing ora oleh alah wedak utang wong iku. Jadi lumrah melalui dunia ini lumrah. Sama pengen tuku mobil yang paling enak ya oleh rekos 1 triliun ya oleh. Ini gak boleh penuh keserakahan. Terus yang liane lain itu terus kono ceri wae. Lah kuwi sebab nopo? Sebab dunia ini kunggowo nafsu. Lah pusate nafsu niku teng pundi? Nggih teng donya. Lah menungso iku apa nggawa donya? Nggih beto. Sebab napa? Ragane menungso niku digawe saka bahan donya. Nek nyawane ngoten pun resik teng mriku wong kulo mauludin yulatu alal fit fitrah. Nyawane nggawa fitrah. Mau wis tau petuk pangeran ning kono ditakoni karo Gusti Allah. Dul ke medun ya ning kono, mau tak takoni ya napa Gusti? Alastu bi rabbikum. Kowe lali ora nek aku iku sesuk nek wis tekan kono aku pangeranmu. Ya mboten lali ya Allah. Alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Nggih ya Allah kula dadi saksi nek panjenengan niku Gusti Allah. Resik. Resik nyawane kok kampunge Gusti Allah niku diproduksi ning langit pitu mriku. Nek bumi ini kan langit setunggal nih, satu galaksi sampai Pluto ini kula satu galaksi. Sing isine jen, isine demit, isine genderuwo ini kula sak galaksi paling ya tonggone dhewe. Jen ini lah paling king Mars nih wis rada adoh. Niku sak kampung karo waduh mung beda desa ngoten niku tok. Mulane nek jenengan ajeng gejak gelut nggih iso, apa mung tangga sebelah mawon. Jangan pengen gelut yang oleh nek teko ya medeni gelombang laut itu semua lah nek teko itu kaya wong jin niku senajan makhluk sak kampung entuk macak Gusti Allah oleh ngaku jadi pangeran. Kulo ngaku jadi pangeran oleh mboten ya Allah oleh pokoknya sing penting kulo ditunda mati kulo tekan dino kiamat ya Allah fa'angzirni ila yaumi yub'atsun tunda mati kulo tekan dino kiamat. Oh iya mati lapo kaya jeng opo. Fabi izzatika lawiyannahum. Kangge kemuliaan panjenengan ya Allah, arta sasarno menungso. Mulane nyasarno nek wis teko gaga ngaku dadi pangeran. Aku pangeranmu, ojo kaget. Ora ana pangeran oji ora ana. Syekh Abdul Qadir diparani saiki sing haram halal, sing halal sing apa sing halal ya tambah halal saiki sing haram tak halal. Oh iki mesti dabru sih. Mesti iblis balang sendal. Jadi zaman golek ning Gunung Lawu ngono ya ono ono kaka-kaka. Gedhe-gedhe njaluk sugih keki sampean. Ning Gunung Kemukus njaluk sugih keki anggere tumbale cocok men. Lho karena iku mriku niki makhluk-makhluk ngene niki karo Gusti Allah diizini, kowe maca aku ya oleh nggo nyasarno menungso. Nah menungso gampang kesasar sebab nopo? Menungso niku duwe donya. Donyone menungso teng pundi? Nggih teng awake niku. Sing minangka bungkuse raga, kados bungkuse kartu memori kados telepon niku, kados kamera niku. Wong niki kedadiane king donya. Bungkuse menungso niki donya, saking pangane panganane wong tu. Wong tuwa dipungan pangan mlebu weteng, mangke teng jero weteng niki diproses vitamin A jikuk mata, vitamin E jikuk kulit, vitamin K jikuk balung, vitamin C jikuk kulit. Sedoyane ampase guak metu saka mburi jenenge tahu. Saka ngarep jenenge uyuh, saka mriki jenengane keringet. Saripati donyane panganane menungsa dadosaken nutfah. Nutfah niku gene bapak gene ibu dadekke siji dados segumpal darah dados segumpal daging sing niku akhire patangulan dipun dadosaken bungkuse menung so, niku donya
dimplek-mplek daging, cencang otot, tekno balung, bungkus kulit, tukuli ram, rambut sangang ulan metu, menungsone wis dibungkus, roh sudah di dalam jasad. Lah bungkuse umpamane ini gawe nang Karanganyar, ya rupane kaya wong Karanganyar. Nek sing gawe kok pesek ya metune pesek. Sing gawe bangir ya nyitakane bangir ya bangir. Nek sing nyitak ireng ya citakane ireng, nek sing nyitak kok ayu ganteng ya niki metune. Lah bungkuse menungso niki umpamane asale keng donya nggih. Senengane ya senengan to. Donya nek ora dipakani telo ya ora iso gedhe. Nek ora dipakani beras ya ora iso gedhe. Sebab niki asale donya gedhekno ning ngangge donya, wateke ya watek yo donya. Mula nek ana menungso kedonyan ya ora apa-apa pancene kuwi donya kok. Wong awak niki ora ditempleki donya ya elek. Tangan niki ora digelangi nek wong wedok ya ora patek patut. Nggih, jenggot niki nek ora ditata ya elek. Sikil nek disepatoni ya dadi ganteng. Awak nek dikelambeni ya dadi apik ajining raga saka busana. Ora apa-apa manjine niki donya. Ning wateke ya watek donya. Tangan niki donya ya senengane donya, nek ana barang apik pengin demek wis kepiyen. Pengin nganggo. Tangane wong lanang iki anggere weruh bokong ya pengin ngene. Ya wis kepiyen wis rasane ndak mbok salah-salahane wong iki wateke donya kok. Tangane kula, tangane sinten mawon, tangane Pak Jaka sampe mawon. Ngene ya padha. Tangan camat, tangan bupati, tangan kiai padha. Mripat ya pengen delok donya. Wong niku wis donya. Sing bedakno lan nang rime tok. Nek kiai niku insyaallah rime niku cakram mboten mau. Dadi nek ngiki rim set niku mandeg. Nah rim karep sing rim jaten niku kan rata-rata rim tromol. Duduk munabra. Lha mulane sampeyan aja kaget iki donya. Mangkane wektal nyawa niku pengen ngadep Gusti Allah sembahyang mawon sing bokong niki donya ya mo. Allahu Akbar Allahu Akbar. Pek, pengen salat bokonge yo engko sik. Sik sampe kiyaine ngenteni suwe robana. Ya robana. Ora gelem teko yo an. Ono teko loro malah udut ning arep masjid. Ya kiyaine pegel ngenteni yo tombo ati ya tambah di wis pegel kenteni ya nambani atine dhewe wong arep ngamuk ya ora wani. Akhire bareng suwe-suwe mboten kuat kiyaine ya. Diurugi anjang-anjang ning jero antal teko lho kiyai. Ngitu, bok itu sembahyang ya padha maun nyawa seneng jak salat Allah. Akeh mau. Seneng. Tapi moto kan donya, begitu melek apa moto gelem salat? Ya mau. Delok sarung bolong, delok gambar capres ning geger, lho sarunge bolong. Kuping apa ya gelem sembayang? Ya mau pancen iki donya kok. Ono ting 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 bakso. Pemeneh polisi. Ono grojak-grojak, ya Allah sepatuku kudanan. Wis jeleng-eleng ane sepatune polisi rapet e ora umum to. Nek wis kekudanan iso digo nglangi karo iwak njero. Padahal Bu Ibu Allahu Akbar, ya Allah kerupukku. Sing nandur pari ya Allah gabahku kudanan. Padha, lho aja meneh kok moto. Ati niku lho sing maune budal, klambi disemprot-semprot nggih. Wangen-wangen sampai diri wangi ngeten niku. Begitu diimami nek ora tok dawa, ya nesu. Bismillahirrahmanirrahim. Sami'a isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawa alladzi qaddara fahada. Suwe. Suwe ngopo mau ora ina atau ina. Lha iki donyane ngoten niku. Mulane sampe nek ngimami sing ati-ati sebab donyane menungso niku ora iso ucul sekoso. Salat matane wong salat iku sik ndelok mulane nek salat jane aneh. Rasa dadak Allah. Sing mburi lho iki nyetop apa?
Lan-lan iki kiai-kiai iki jarang ate ono sembahyang ate. Biasa Allah Akbar. Ora usah tak pograyangi sikile ora usah. Kadang saiki ono sing begege-begege kita apa jembar niku. Sikile wong kene niku aja meneh kok digrayangi. Senggol niku jingkat. Pemene nek kuwatir sikile gegek rangen ngono. Lah niku donyane ora bakal iso ilang. Ya Allah, wis sujud cuk tekan ngibatuk wis tekan ngisor lho. Apa sampean tenan? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Lambene muni subhana rabbiyal a'la, tapi atine pikirane mbuh tekan ndi? Sing nyang-nyangan ning pasar, sing mikir utang. Ora iso, menjajal pon. Pomo nek sing ngimami tarwe rada suwe ngono ya Allah iki ora rampung-rampung gitu nguyuh. Lha niku donya ndak kan pernah bisa hilang. Tapi saya pun ojo lali kabeh ngono iku mau. Nyawa niku kabeh pengin diantarkan ana ngrekam seluruh kehidupan jasad. Lah mulo nek donyane niki ra ditata, rekamane niki lah ora ono sing apik. Mau wis ning jero salat wae isik ngrekam to. Dunya padahal lambine wis muni ini wajah tu wajah iya nggih lah lah mila kita panjenengan sedaya niki alhamdulillah disekolahi kali Gusti Allah sekolah nopo diulang poso sesuk niku sesuk niku disekolahi sekolah poso kutiba alaikum siam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Kita aku kan poso kaya wong biyen dul. Dadi poso iku ora wong saiki tok wong biyen ya apa? Poso. Mulane sebab poso niku wong biyen ya poso. Nabi Adam ya dikokon poso. Namine poso ayyamul bait kali ayyamus sud. Poso dina padang kali poso dina apa? Peteng dina padang niku 13, 14, 15 rembulan. Peteng niku 17, 18, 19 rembulan. Mulane sebab Nabi Adam niku awitane dulang poso, mula kabeh anak menungso niku ngerti poso. Seluruh agama mengajarkan puasa. Agama kuno sing wis expired niku pun entek. Namine agama Zoroaster. Niku Gusti Allah loro niku. Gusti Allah Padang karo Gusti Allah Peteng. Gusti Allah Padang namine Ahriman, Gusti Allah Peteng namine Ahura Mazda. Lah niku senengane gelut Gusti Allah niku. Nek gelute awan kok Gusti Allah Padang kalah gerhana mata. Hari niku gelute kok bengi Gusti Allah Padang kalah gerhana rembulan. Lah nek wis matahari rembulan gerhana poso 90 dina tiyang Zoroaster. Yo sami gak mangan gak ngombe iso sore. Majusi penyembah api niku ya poso pusate teng Persia mriko teng Iran sakiwa teng ngene mbiyen majusi penyembah api niku nek nyembah api genine digawe dhuwur bangunan namine Manara. Mula begitu wong majusi mlebu Islam manarane digawe ngarep masjid genine dikuang jenenge Manara niku. Mula akhir kabeh wong nek gawe masjid pengin bangun Manara tekan Karanganyar jenenge menara. Nek Arab dhewe ora duwe manara. Niku khas Timur Tengah bagian Parsi. Wong Hindu ya poso. Wong Hindu niku nek poso namine upawasa. Soale wong Hindu niku sami diulang, kowe nek arep bali nang Sang Hyang Widi kanthi sempurna, aja lali donyamu tinggalen. Mula wong Hindu niku diulangi namine Upanishad, ninggalke donya. Upanishad niku misale kaya bar dadi bupati, minggat pindah nggon dadi bakul dawet. Dadi donyane niku diilangi, kok aja ngasih kecantol barang donya. Aja asih donyane ning ati. Nek cara agama Islam aja ngasih donyamu iku ning atimu ning donya. Soale sesuk donya niku dadi urup-urupe neraka. Neraka nek kowe gandolan donya kenemenen, begitu donya niku dicemplung ning neraka, kowe katut mung sing mbok gandoli niku ndo. Donya waqu Tuhan nasu wal khijara wa iddat lil ka. Dun gandolan niku donya lho. Hindu ya diulang kowe nek sing gandolan donya, ora iso bali nang Sang Hyang Widiwasa kanthi sempur. Sampun mau lo Upanishad.
setelah berkecimpung dengan dunia, dadi bupati, dadi presiden, dadi raja. Kaya contohnya misalnya Pak Jokowi baru dadi presiden 2 periode, esok mulih orang itu uang pindah neng di Jenawi po neng kerja dadi bakul dawet ngono niku. Niku namine Upanishad. Nek wis ngoten niku kok berhasil wis akhire ora kelingan bupati ne, ora kelingan presiden ne, kelingan dawete ngladeni cah cilik-cilik niku sing maune penggede-penggede sing diladeni dadi ngladeni cah cilik-cilik. Nek wis atine anteng iso nampa kaya ngoten niku nglakoni kabumian. Kabumian niku nglakoni urip kaya wateke bumi. Bumi niku tambah didak-idak tambah subur. Nek pengen bumi kok wohe tambah akeh paringi taek. Dihinakan bagaimana dunia menghinakan dia sampai hati ini tambah anteng. Niku namine kabumian nglakoni urip kaya wateke bumi. Bar dadi bupati pindah nggon dadi tukang resik-resik got ngono. Wah niku abote ora umum niku namine Upanishad. Namine kabumian. Nek pun sakit terus mandek mboten mangan mboten ngombe mboten temok bojo. Namine upawasa. Topo upawasa wis ora mikir donya, ora mikir bojo, ora mikir mangan, mandek. Sampai mangke terus awake niku mimpes-mimpes cilik pindah ning alam liya, immortal niku. Immaterial dadi Highlander niku. Wes ngoten niku pun pindah nggon. Lah kadang ngoten niku sajeng pindah nggon. Lubang perpindahan alam niku mulai kita arep mlebu mrono eling weduse. Macet mboten sakit gede, mboten sakit ilang, dadi jenglot utawa petoro karang. Mulane sampeyan nek petuk petoro karang utawa jenglot aja didol larang, niku produk gagal muksa. Lho upawasa mulane wong Jawa diulang ramangan ra ngombe ra temok bojo kok kaya upawasa, mula sahrusi yang diarani wulan puasa. Tiang Buddha, ya diulangi poso sami mawon. Nek pengin sempurna 8 jalan menuju nirwana nika, poso ning isor wit bodhi. Gatholan wit bodhine ana sing tangane tok ngene gantung. Sedaya aku Yahudi, poso nek Yom Kippur, Nasrani nek Jumat Agung ya apa? Poso sedaya poso. Apa nek wong Jawa hobi poso? Wong biyen anggar pengin duit hajat gedhe poso. Pengen ngetuk nol gorong utarang gitu di pemanahan poso. Pak Harto itu kudiang kaya ngotin itu soalnya Bu Supiran itu senengannya kok poso. Joko Tingkir poso, Sunan Kali Joko poso bisa jadi rojo, jadi wali. Dulu Kanjeng Nabi buka bedung kokhiro jadi nabi. Sunan Geseng poso 3 tahun jadi wali. Ora menungso tok, pitik lo ngerti nek kepengin netes ndok niku apa? Poso angkrem. Ular nek pengen mabur poso jenenge ngentung. Ah, wong Jawa niku malah dinamikane anggar pengen apa poso. Sampai pengen golek togel niku wong Jawa niku poso. Golek kodhok terus wetenge dikerok-kerok metu nomere 36 apa pira ngono. Sakniki arep ngeslot ngono poso. Poso, ulane wong Jawa niku posone kondang aneh-aneh ora mangan sing nyawa, ngrawat pola pendem. Ana poso ora kena geni, pati geni. Poso nopo pucuk godhong tok sing dipangan ngidang. Ana poso mlaku, awon poso ngedan. Ana poso gandul ngalom, wadah poso wong Jawa. Jadi karena mau biyen kabeh dikokon poso, mulu wong sak donya kenal poso. Mulo ana ana wong ora patek kenal poso, ora menungso. Lho kok ya rabi. Nabi Adam niku sak derenge dikongkon napa-napa, dikongkon nikah iki nikah. Hawakmu lho sak anane menungso niku agama kenal ni nikah. Mulo ana ana wong ora patek kenal nikah meng roba rabi, kawan kawin niku ora patek menung, ora patek menungso. Nggih. Lho, lono ngono kuwi menyang sedulang poso. Supaya napa? Supaya nafsu dasar sing jarane carane wong sekolahan basic instinct. Basic senengan donyane menungsa niku lak mangan, ngombe karo ngisore udel.
tahan sik iku. Raga mutan ulangono nafsu sing paling pokok saka menungso. Mula poso niku anggere wis ramangan, ra ngombe, ra dolanan ngisore udel, wis poso. Wis poso sampeyan ora usah dadak ribut ketompo apa ora urusane Gusti Allah. Pokoke sampeyan wis ora mangan, ora ngombe, ra demok brucu, wis ora demek maksude ora ngoten niku. Persoalan ngrasani wong, ya ngrasani dosane ngrasani poso ganjarane po. Poso. Po poso ora sembayang ra ketompo, ora sembayange dosane ra sembayang, posone ya ketompo pasa. Pokoke anggere ora mangan, ora ngombe, ra demok bu. Wis iku tok. Syukur kupinge melu poso, mripate melu poso. Kuwi posone wong khusus. Ono posone wong khususe khusus saatine po. Posone ora iso ya wis pokoke sembeng poso. Nafsune niku. Ora kuat mangan awan-awan kok pengin es degan. Ora apa-apa tuku. Gawe kemu. Duh oleh. Sepeteng ora mlebu sak mburine kintil-kintil niku. Lho, nek iso ora apa-apa. Lho beto permen lollipop ya ora apa-apa maksud to. Pokoke ora mburi tak ram rasane ora sak mburine niku. Lho mulane poso niku sikatan oleh. Napa poso kok sikatan oleh? Soale ora ana wong arep ngelek odol. Mulane nek poso niku nek iso sikatan aja ngangge odol sing rodol nguringso. Berarti kira-kira ora mlebu sak mburine niki lho. Poso niku batese lambe niku lak ten sampean mangap lak ten kintil-kintil niku. Niku lha mulane poso niku asline sampean ngerokok kok iso. Kok iso asape kira memburi sak mburine kintil-kintil niku. Niku oleh. Tapi sing iso jamin ya sapa? Mesti ya tetep mlebu. Aman pengen es degan terus ora kuat aku pengen sampean tuku kekemu. Yo wis. Sebenarnya kok coba busak buri ini kintil-kintil niku. Nggak boleh, ini ku poso paling dasar ini. Poso kelas grade TK ini. Nggak boleh. Mula-mula wong ibu-ibu ngicipi panganan ya oleh. Masak ngicipi teman-teman. Duh, gitu namanya oleh. Sikatan boleh. Segera oleh ini ku panganan sing dicipi. Mula busak buri ini kintil-kintil. Ini kalau emang apa anak kintil-kintil ini ku batasnya. Lambe niku teng mriku. Niki fikih dasar niku teng mriku. Mlane ngemu permen. Permen pentung niku ya iso. Adine sampean ngici tanggone ngono ngemut permen ya. Poso. Poso aku. Lho kok ngemut ben ngono. Niku. Tapi poso ngentut ning banyu malah ra oleh. Soalnya begitu perut banyune mlebu jus ngoten. Dengke. Apa sirite sampean iso ngetokno meneh kan ra iso. Begitu dut brus mlebu kan langsung mlebu ra oleh. Nek cilik kan aja nangis batalno poso. Ora apa nangis batalno poso. Sing batalno poso nangis banyune mriki terus iku batal. Jadi dasare nafsune menungso sing manggon ning awak niku ditahan. Jadi lha ngene wis ditahan alon-alon nafsune. Iki nek ditahan, potensi ruhanine niku munda. Ruhanine apik napa niki? Lha mla poso niku nek nafsune kendhuk napa la'allakum tattaqun. Muga-muga dadi wong sing tak takwa. Lah takwa niku napa? Teng pundi mawon rumangsa diawasi Gusti Allah, mulo hasiling nglakoni perintah ninggali larangan. Nah wong niku nek nafsune gedhe niku ora weruh Gusti Allah. Mulane sampeyan aja gumun nek nafsune diulang poso niku cek kendho sithik. Engko lak apa-apa niku ati semeleh. Awak niku ora patek kemrungsung napa sing disebut Gusti Allah. Wong nek nafsune gedhe ngono mbok ndelok wong apa kurungu bojo ngorok. Wah, radio rusak. Ya sing direkam ya radio rusak. Tapi nek nafsune iki rada kendhus semele bojo ngorok. Alhamdulillah.
lila sing direkam alhamdulillah tanpa tak tilik aku seru bojoku sek urip sing direkam alhamdulillah. Dah uangnya emosian nafsunya gede medun mecit sendali ilwa wadus akhirnya sing direkam niku wa wadus begitu sesok wangsul ning Gusti Allah atine dibuka ana wadus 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 itu ndang kene dus ana apa kok kowe ning jero atine wong iki nggih ya Allah kula mboten trima kula niku dilebokno atine wong niki kula dituduh nyolong sendal padahal sak umur-umur kan dhek ya ngerti ra ana wadus kok nyolong sendal lho rekamane wa wadus kula mboten trima dhek lebokno swarga mitnah kula ya Allah wis sedhiarang kadang gak lewa. Tapi nek nafsune wis kendho wis ora patek emosian. Wis sandale lek masya Allah. Lho sing direkam masya Allah. Lho sing digawa sing sok masya Allah. Lho niku enake ngoten niku. Mulane latihan niku nek selajan sak wulan pi isan delok bojo kok wis mulai lemu ngoten ya Allah. Alhamdulillah bojoku lemu, tak tinggal seminggu ya ora mati. Lha nek nafsune gedhe mbekin ro bojo lemu wah dream. Ya yang direkam ya dream begitu saya sok mlebu ning akhirat sing direkam diputer pangeran lu kok gambar dream. Ya melu wong e nafsune gedhe niku niku rekamane lu apik. Delok tanggane duwe TV. Lah nafsune iku emosi yang gedhe belah paling kredit ya sing direkam iku kredit. Kredit bisa diputer mati lho kok kredit ini ngopo tapi nek nafsu ini wis rapat kok guduran alhamdulillah tonggoku wis iso tuku TV ya paling ora nang ngripoti aku mending notok-notok lawang delok TV ini paling ngono wis ono alhamdulillah mulane wong lu wis atine rada lemes nafsu ne emosi ne ora patek gedhe onone meng Allah. Bahkan delok pitik munggah masjid sebuti alhamdulillah pitik munggah masjid alhamdulillah ngono lha nek nafsune gedhe emosian mung pitik munggah masjid lawuh lu lawuh ngono ya bualang gluntang rekamane lawuh alhamdulillah pitik kok pinter munggah masjid temune gak wis nelek jerot alhamdulillah santriku iso praktek thaharah resik telek kon dhuwur mas masjid alhamdulillah lha mule nafsu niku nek kudu hati-hati tenan aja meneh nafsu nang haram nafsu nang halal iki mboten ditata niku medeni contoh niki panggenane panjenengan iki dilalah panggenane teng Karanganyar mungkin ora kabeh wong Karanganyar nggih ta kan mboten kabeh wong Karanganyar asli ta niki mungkin ana sing wong Surabaya ana wong Surabaya suwe wong panjeneng kene ora petuk rujak ci cingur wah akhire mbayang aku sok nek mulai Surabaya pokoknya aku kudu mangan rujak cingur wah akhire mulai keng Karanganyar wangsul Surabaya niku sing dibayangno rujak ci cingur dilalah pas tengon ngomah riyoyo pap kabeh warung rujak cingur niku tutup rono ya tutup rono tutup seminggu niku mbayangno rujak cingur ora keturutan tutup kabeh warunge akhirnya dolan nang ngene wali kota dilalah nang ngene wali kota iki eneng rujak cingur suguh rujak cingur ya Allah iku halal wong suguhane tamu tapi aja dipangan soalnya nafsune awak dhewe teng rujak cingur iku wis ora umum. Akhirnya begitu dipangan, masya Allah enak rujak cingur. Masih ngeces-ngeces orang mambu sampur seprit rasane tercep-tercep saking enak. Bareng pun keturutan lega atine alhamdulillah. Sore-sore sisuke ngoten dolan ning gone Kapolres. Lah kok dilalah yo dirujak cingur padha ana suguhane. Wong wingi wis keturutan ditu. Monggo-monggo Pak rujak cingur. Beten-beten mangke mawon. Wong wis keturutan. Tapi ra kepenak arep nolak. Akhire tetep dimaem. Begitu dimaem, wong pancen ra patek wis pengenan wis keturutan wingi begitu dimaem. Enak nggone wali kok.
wali kota. Begitu sampean muni enak ngene wali kota, ribut sampean karo Gusti Allah. Wong dina iki disuguh, dicawisi panci karo Allah sing iku, kok isih ora trimo mbayangno sing wingi la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna alabi lisyadid. Niku lho nafsu. Demulane wong niku nek wis nafsune medhun kendho, niku ana ne meng napa nyebut Gusti Allah, ana protektor masya Allah. Persoalan ku tambahane telek ngaget-ngageti wong iku tambahane ning kawitane subhanallah. Ya Allah, nebu cerawet. Halah ya Allah. Mati ya wis sebut. Padahal sengaja terus lambe kok gak meneng-meneng lho. Gak apa-apa tapi sebutan kawitane ya Allah, bojoku lambe kok gak meneng. Lho, rekamane tetep. Begitu balik mereka wong rekamane kabeh apik. Oh iya. Plebu pasar grade A. Wis warga lho rekamane apik. Lah nek pas rekamane elek kabeh. Oh ya, wis kono-kono mlebu grade A ning rombongan pasar luak elek-elek. Ya itu lho. Mangkane wong nek dikon poso, niku sejatosé napa? Gunuwakno ruhani. Mulakno sampe nandur pari. Iki nek wis mulai tuwa, apa ana wong mupuk, Pak? Reneng to. Pari niku nek wis mulai kuning godhonge, apa isih ana wong mupuk pari? Reneng. Paling dijogo ben ora dipangan tikus. Mung tikus barang ya wis rapate doyan ning rodok tuwa. Sing doyan niku sing enom mulo penyakite wong ya isih enom-enom niku sing kudu dijogo nemen. Soale pari niku nek isih enom ya penyakite akeh, jagung nek isih enom nggih penyakite akeh, nek wis tuwek ya ora eneng penyakit. Penyakite nopo paling kebanjiran. Lho. Manungsa ya bodho. Mulane begitu manungsa niku dipanen karo malaikat, niku kumbenge malaikat niku dilebono ngene ya. Kita kabeh iki oh biyen iki kelakuane pari ya padha. Nasibe padha, wit pari begitu wis dipanen gabae, wis ora diurus, terserah arep dipakano sapi, arep diobong, arep diopo, sing diurusi niku beras. Menungso ya padha, begitu wayahe bar dipanen ya wis mlebokno kuburan royokan mlebokno. Bahkan ra ana wong doyan batang iwak isih ana wong royokan goreng, batang menungso royokan ngubur mrene ditak-tak wis. Lha sami. Nggih ta, tepok nggih pon lebur dipanen gedange, teboke ya wis mlayu teng pundi-pundi ya terserah. Nyol pangan sapi, pangan nopo sapine gedhe kok dipangan menungso male. Menungso ya padha diguwak kuburan, kuburane bosok, dipangan napa cacing, cacinge disedot kali suket, sukete dipangan wedhus, wedhuse dipangan menungso malih muter ngoten niku mawon. Lha persis begitu dipanen niku ya karek bijine. Lha apa sesuk iso tukul dadi menungso ya ora usah mikir ngono. Sampai biji ini salah, apa orang boleh iwit salah ya reneng, tapi sekarang biji salah ya biji salah, tapi begitu duncal yang lemah, tukul wit salah beras ya podo gabah begitu digawa yang rumah ya sampai kapan ya isek gabah sampai nuncal yang sawah, ya tukul wit pak wit pari, nyawanya menungso ya podo digawa mesti alat begitu sesuk air, tukul namanya uncal ya tukul menungso mah maneh lho dadi aja dikira. Dan iku mulo menungso dulang poso la'allakum tattaqun supaya napa rekamane apik. Nah, rekamane kok apik apa-apa Gusti Allah insyaallah ya Allah. Helm lah wong Jawa niku wis ngoten niku semeleh dari wong Jawa atine semeleh. Semeleh niku saking tembung sebab napa-napa nyebut asmane Gusti Allah. Wis bismillah nyebut asmane Allah kenek wong Jawa semeleh Rahman Rahim semeleh semeleh lane wis sembuh kang
omahku kobong. Ha iya ora apa-apa kah, kang sing penting wonge slamet. Wis tiba alhamdulillah sik slamet gak mati. Begitu mati alhamdulillah muga-muga husnul khotimah. Lu sebute niku bali innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mulane wong sing bali merono niku sing diundang Allah ya ayat Tuhan nafsul mut ma inna ati sing an sing anteng. Nah wong atine sing anteng niku irji'i ila rabbiki, kabeh dibalekno nang Gusti Allah. Lemlakna dhewe iki diulang kadang. Eh balekno wong endas ra iso bali nang Allah ya diketek-ketekno. Mbok-mbok sak wae kecethuk bali teng Gusti Allah. Wong tangan ra iso nyebut Allah, cekeli tas tasbih, wong dengkul ki ora iso muni diulang sila. Engko sak wae sikil pecah telek subhanallah. Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Oh, gedek-gedek. Lah ya wong endas ku iki ora iso nyebut, lu tak ulang nyebut carane gedek. Gedek terus nek aku ra gedek-gedek tu turu. Nek lambemu muni lah ya aku muni iki ya cek apal wong iku basa Arab, nek aku wong Jawa. Mulane alhamdulillah aku melu kiai sing zikire muni sehingga aku iso nirokno. Coba melok kiai sing zikire mek meneng ngene tok, lah tekan kiamat kurang rong dino ya aku ra iso nyuntuk. Wong ra tau krungu ngono enak. Padahal lha niku sapa sing ajeng ngurusi? Sing kaya ngoten-ngoten niku ana sing ngurusi. Mangkane akale menungso wis ana sing bagian ngurusi, bokonge menungso ana sing bagian ngurusi. Punen ten bakul kursi, kupinge menungso ana sing bagian ngurusi bakul son. Untune menungso ana sing bagian ngurusi jamane dokter gigi. Taeke menungso nek ra iso metu ana sing ngurusi jenenge dulkola. Nek kakean metu diurus introstop. Ndak sing ngelu diurusi budrek. Ono oh, kabeh sing bagian ngurus. Mulane menungso iki rasa komplain sebab wis ana sing ngurusi dhewe. Dhewe sampean ngelu diarep-arep karo bakul sirah ngelu. Sampean mencret dinteni bakul introstop. Awak kesel kabeh dinteni tukang pijet. Anak ra iso metu dinteni dokter sesar. Ban kempes dinteni tukang tambal ban. Mula kabeh niku wis disiapno kali Gusti Allah. Mula napa alhamdulillah lillahi. Mulane sing ngurusi kabeh. Lah sing ngurusi menungso supaya lunga rene lunga rono niku slamet. Salah siji ne sing ngurusi niku namine Nahdlatul Ulama. Ngurusi sampean diulangi. Hei gilo kang iman. Soale asfala safilin illal ladzina amanu wa amilus shalihat. Soale ono ngurusi imane menung so diulang iman. Diulang salat, diulang zakat, diulang poso. Nggih, ono sing ngurusi ya padha. Ono sing ngurusi agamane menung so ono LDII, ono MTA, enek Muhammadiyah, enek Persis. Nah dilalah kaya kula ngene iki sing bagian Nahdlatul Ulama. Ngoten lho gayane mawon beda. Sing diurusi apa? Padha Muhammadiyah yang ngurus wong zikir, LDII yang ngurus wong nyebut Gusti Allah. Cuman gayane ora padha. Nek kaya Muhammadiyah niku pancene wong kutho pinter-pinter, mula nek zikir meneng ngeten iki tok wis atine tekan Gusti Allah. Lah nek NU ku jane wong desa-desa nek dijak meneng ngeten iki tu turu, mula akhire dijak gedhek-gedhek. NU ngulangi wong desa-desa lambene urung pate iso zikir, ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Mula kiai nek zikirmu muni supaya sing ra iso zikir krungu nira. Ke ngono sing liyane ngurusi wong pinter-pinter. Ngamale wis apik-apik kabeh, wis cetha mlebu swarga. Lah sing diurus NU kan wong desa-desa kadang sembayange bolong, kadang ya karo tanggane apa ngapik pelemi tonggone, kadang napa pancene wong desa ge kadang rasan-rasan mulo nikmati niku napa njaluk dungane tong
tangga ditahlil diyasin nambane wong desa biasane urip ana sing njaluk uyah ana sing njaluk lombok bendina kepok senggol kali tangga mula wong desa nek mati dijaluk kidungane tangga ngono tok. Sing liyane wong kutha-kutha nek sembayang rajin tepat waktu. Jenenge wong NU nek desa-desa isih ana sing ning sawah, isih ana sing ning dalan, akhir sembayange rada mundur ngenteni sing durung teko. Robana ya robana niku. Ngono to. Lho, sing liyane wis panjenengane wis pinter-pinter wis do sekolah, perguruan tinggi, mulo rapate kathah pengaji, pengajian lah wong NU manjene wong desa, akeh sing rapate sekolah mulo diulang ngangge pengaji, pengajian, pengajiane kathah. Sing liyane ya sugih-sugih, masjide apik, langgare apik, wong pancen rapate pengaji, pengajian lah NU kon sugih ya atuh do angel. Duwe pitik gedhe sithik jaluk kangge mulutan. Engko lagi rampung mulutan iuran kangge Isra Mi'raj. Durung rampung wis khol. Engko meriyo-riyo wis ngono kae, kiwa tengen kiwa tengen kiwa tengen entek nggo tuku jajan. Jenenge wong desa nek kawan nyambut gawe, mula nek wong NU nek bengi biasane eneng mercon supaya napa cek gak keturune bab bablas karo ana tuk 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 sahur ora sahur sak karepmu ngono lho carane ngono wong mulo-mongan kula ngene niku aja meneh kepethuk malaikat wong petuk polisi wae wedi mulane sebesuruke petuk malaikat kok nek mati diwulang ngangge tal talken marobuka ulangi kang nek takon ngene jawaban Allahu Rabbi ya. Nah, ini takori nabimu sapa? Nabi kula Muhammad. Ya, nuna kula cair. Orang petuk malaikat, orang petuk polisi wegro gini ra umum. Angger ana wis tangane operasi bang walik muter kanti. Dene cara ngulange sing siji sing diulange padha padha-padha iman, padha-padha Islam. Cuman sampean nek kira-kira ra patek pinter ya melu en NU. Sampeyan ngaji kok ora pate iso melu NU sebab NU niku senengane muter kaset ning ning speaker sadurunge sembahyang. Soale sampeyan mesti kok ditakoni, "Endi Qur'anmu?" Mboten iso maca ya Allah, wong mboten wong Arab, urup kula urup kono coroko. Lah Qur'anmu ning ndi? Apa tau melok semaan Qur'an? Mboten nate. Lah sing mbok Qur'anmu sangumu ning apa kadose nek teng kuping enten ya Allah. Nah kok enten nggih wong tau ngrungokno Quran speaker omene tangga kula niku lho. Delok Qurane ning kupinge begitu cek oh tau krungu wong maca Quran. Ya wis kupingmu mlebu swarga, eh kuping tok ya Allah. Yo. Endang sangune ngoten niku. Nggih ta, lan kita bayar sedoyo disangoni sing sederhana-sederhana mawon. Wong panjenengan biyen ning ngatek ning Jombang sing timbang wong desa. Muhammadiyah lahirnya neng Jogja wong pinter-pinter wong kutha sak mlengkung pitik ra duwe dene wong desa pitik peken pira cukupan ra duwe piring mulo mangane ngangge tumpang dibagi-bagi nek wong kutha kan ora gelem mangan bareng-bareng wah kotor ngono dene wong desa mangan bareng-bareng di samping niku dungane Allahumma barik lana berkahilah kami mosok kami kok ijen nek ijen niku barik li senes barik lana ora jane kita jadi kula jenenge wong desa kangen niku ya ana gayane ana wong kutha nek kangen kan semethiti ngene wayane wong kangen nek wong desa kangen kan mah ngene apa meneh kangen Kanjeng Nabi ya assalamualaikum zainal anbiya ya assalamualaikum kangen Nabi ana sing kangen menyeni senengane dangdut ya Rasulullah salamun alaikum ana sing panjene wong desa senengane prau layar lagune ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika
datang liya numpak perahu layar saking bendino ora tau dicak rekre asi wong wong urus sawah. Nek sing atine iki awake keronto-ronto kangen putus cinta ya. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika yen arep crito karo sapa rene ya nggih yen ora crito napa kok tambah napa namana longso lho apal kuwe lho iki iku carane ngangen ngono pancen awak dhewe iki bendina ya senengane nyanyi para mentok ya nembang tok mentok tak kandhani mentok kok dikandhani ya senengane wae dhewe nembang teng laras lungguh-lungguh ngono lungguh-lungguh delok langit ya yen ning tang ana lintang cahayu nembang perlu pipa ini lo nembang nah duduk nganggo pipa ledeng perlu semut-semut ireng anak-anak kebobong kang nembang bucu minggat itu dang bali yosri sampai perlu silet ini nembang muncul temuk silet kudi kenayu kendang jebola ya pun nah itulah kehidupan kesehatan jadi beragama niku harus bisa mengukur keseharian kita apa. Kadang-kadang ini rai so ngukur wis ngerti rame so zikir muni rai so malah melu sing nek zikir oramu muni meneng ini tok lah iku sampai kiamat kurang rong dino sampean ra bakal iso zikir sampean iso nyedekai wong tua iku lho duwene beras duwe ne pitik duwe ora duwe lah kok melu sing ora nyedekai nganggo beras lah nganggo apa sampean duwe ne beras sampean wong tani ora tau petuk kancane piye kang kabarmu bar salat salaman piye kang ya kabarmu piye ya apik yo sawahku mau ngene. Lho ya ora apa-apa, ora entuk, lho ora entuk piye to, Kang? Wong bar salat langsung plencing ngising we oleh apa meneh salam. Salaman lho kaya ngoten-ngoten iki cat. Diukur kemampuane adhewe sepira. Nggih, wong desa iku ora pati ana kurban iyu. Iyuran iku lak wong kutho sing kurban iyuran. Nek wong desa aja dhewe wedhus-wedhus mawon rasa iyuran kurban sapi, soalnya wong pitu iku medeni kurban wong pitu iku. Medeni nek teng pundi? Iya nek kelakuane padha, lah nek ora. Engko sing enem wis numpak krana mek ora patek elek wonge. Lah sing wong sing nomor 7 kelakuane mulai ora cetha niku dienten ning neraka ora mentas-mentas iki nding. Nek kaya ngoten lho, ndi iso ngene. Sembayang pujian. Nah itulah makane agama niku kula nek kula sih sampean cocokno iki seharian kita apa ya wis iku wong beragama ya ono sing jamin nek jamin sing ono sing jamin Pak Sukino jamin MTA Kiai Ahmad Dahlan jamin Muhammad ya nek Kiai Hasyim Asy'ari jamin Nahdlatul Ulama lagi Kiai Hasyim Asy'ari niku gelare Hadratus Syekh. Hadratus Syekh niku berarti apal kitab 6 Kutubus Sittah, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidzi, Ibnu Majah, niku apal. Mulane itu gelar Hadratus Syekh. Satu-satunya wong mondok ning kono sing apal Kutubus Sittah kok Indonesia waktu itu Kiai Hasyim Asy'ari. Mula saking apale sing hadis sing akeh, mula eno enak soalnya ngerti oh iki hadis sing ngene, no iki hadis sing ngene. Nah sing liyane ku apale mek hadis siji kadang mung kulo bid'atin dolalah wa kulo dolalatin finurs iku ae pokok wis kaya kunci Inggris ya. Jadi mlaku kadang kaku ngene ra oleh, ngene ra oleh, ngene ra oleh. Kaku karena apa ora ngerti dawuh liyane. Utawa saking khawatir aja ngasih ngene. Kita kan namanya sedaya. Nah yang ngurus kehidupan kita beragama salah si jin ini kunandutil ulama.
Lah no ana sing melu NU, ana sing melu Muhammadiyah, ya karep didelok sesuk ning swargane sing apik swargane sapa wis ngono tok kan sesuk ado ya ora. Ini jelas kabeh ya ben bener, cuma nek awak dhewe ya kudu mireh iki cocok. Nek ngirim donga sak Quran ngono ya kedawan, Yasin. Yasin sik kedawan kul kul humina. Jadi kita ini punya kepengurusan kehidupan dunia ini macam-macam. Makanya selagi menungso niku sik gelem ngurusi urusane menungso, insyaallah sik entuk apik kaya apike menungso. Sebab menungso niku laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Menungso niku paling apik mulakno. Wong nek ngurus menungso sing apik insyaallah oleh kaapikan. Kita ngurusi mangane menungso ganjaran oleh rambayan. Ngurusi ta'awan walal birri wa taqwa. Pokoknya sampai ngurusi rupake tonggo oleh ganjaran. Gawekno dalan tonggo oleh ganjaran. Anake tonggo ra iso sekolah, sampai sekolah no ganjaran. Aku ra haji sik wong tonggoku sik ora iso mangan, jatah lunga haji kekno tanggane. Niku ya luwe ha. Syukur-syukur wis budal ha haji ngono ibadah iku ora egois kudu ngene ora sampean ngono lagi salat Allahu Akbar tiba-tiba sampean ngono arep dipateni wong sampean milih sembahyang timbangane lungi wong itu iso sampean lungo ono gempa bumi Allah Akbar mlayu mlayu nyelametno menungso. Mulane ngrewangi menungso niku aja maneh kok apik. Jelas-jelas haram ning lho babi. Nek menungso ora iso slamet nek ora mangan daging babi niku lho oleh. Aja meneh kok babi, menungso ora slamet nek ora mangan batang, dilalah batange koncone niku dipangan oleh. Niku sebab napa? Urus menungso niku pentinge mboten umum di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab Gusti Allah gawe menungso sing paling apik, mula sapa sing tetep mempertahankan ben menungso tetep apik bakal diganjar keapian king Gusti Allah. Ngono. Menungso niku sing paling apik. Dadi sapa sing ngrewangi Gusti Allah ngurusi menungso ben tetep apik, syukur tambah apik, iku mesti entuk keapian king Gusti Allah. Bahwa kainane menungso sing paling apik apa? Ngono. Gawe mobil apik. Terus ana bengkel mobil Toyota. Dilalan dandani mobil Toyota. Niki lho bengkel Toyota niku mesti diperhatikan kali pabrik Toyota mesti riyoyo ya dikeki insentif ngene. Bengkele niku apa tukange niku ya di insentif wong melok dandani Toyota. Lah Gusti Allah ya ngono. Sing ngurusi Honda ya diurusi Honda, sing ngurusi Suzuki. Sing ngurusi menungso sing gaenane Allah sing paling apik, sapa sing mempertahankan keapiane menungso, syukur nambah apik mesti diurus kali Gusti Allah. Lho, nggih, mula sesuk ora poso ya. Dan niku mulane soalé poso niku ngurus rohani kita panjenengan sedaya, mula kita dielingno sadurunge wulan Ramadan, ulane diarani wulan ruwah. Nggo ngelingno iki sesuk arep nyongsong wulan arwah. Lah arwah niku ora tetep manggon ning kene ya suwe-suwe lunga. Mulane nyawamu iku nyawa sing saiki. Sadurunge kowe nyawamu iki sing saiki ana nyawa-nyawa sing mempersiapkan kehidupane awak dhewe saiki, gaweke kampung, gaweke panganan ning wis lunga. Mula aja lali ruhani-ruhani yang menjadi sambungan ruhani kita hari ini aja mbok lalekno. Nggih, walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Mula cek gak lali dijak sadranan. Niku sadranan ndongakno wong tuwa, cuman basa Jawa. Nek basa Arab iki khol, nek basa Jawa sadranan, nyadran. Sale wong Jawa mbiyen nek ngarani Mbah Buyute niku dang hyang.
Wong Arab niku syaikhun, suyuh, nek uwane akeh syaiban. Wong Eropa niku grandma, grandpa. Nek wong Cina oma, opa. Nek wong Jawa niku danghyang. Mula sakniki wong Jawa tuwek jenenge eyang niku saka danghyang dawane. Soale wong Jawa niku nek dawa-dawa kadang rapate seneng Muhammad ngono ya Mat. Durrahman, Abdurrahman, Rokman, Pak Keman. Nah, danghyang, eyang, nek bleset, danyang. Basa Jawa niku ora kon demit ngono, tak tuwapuk lambemu ngarane iku demit. Danghyang, eyang, danyang niku wong Jawa sepuh. Anak putune para danghyang niku takon, "Yang, iki nek arep nandur iki piye-piye?" Niki ajeng tindakan mriku niku nggih saene napa, Mbah, Yang? Iki dituturi ku diestokno. Ngestokaken dawuhe para danghyang niku dawuh dipuk diarani dawuh ingkang dipun pundi-pundi diestokno sebab dawuhe dipun pundi-pundi mula para danghyang diarani pepun dan omahe diarani pundi-pundi niku basa Jawa. Nah suwe-suwe anak putune akeh panganane suda, demografi dan geografi wis gak imbang, mula lunga merantau. Nah bareng lunga merantau suwe-suwe kangen setahun pisanmu mulih nggawa oleh-oleh. Yang aku wis sukses di perantauan, sing urip digakno, lho kok isih urip monggo. Lah sing mati disembayang, sembayangi, didongakno, nyembayangi ndongakno para danghyang, upacarane namine srada. Sebab upacarane srada mulo nek dilakoni jenenge nyat drane basa Jawa, Kang. Sabar iki wis wong Jawa ora ngerti jawane. Wong saiki lho. Nek wong Jawa ora ngerti bahasa Indonesia, ngono iki rada luwung. Wong Jawa ora ngerti jawane. Lho kathah lho. Bocah sak niki njaluk sing alus to le ora ngono iki njaluk. Piye? Blane lah. Wis rada nyadran kan akhiran aning lah nandhakaken apa-apa nek wis dinggo dilakoni. Katok nek rung dinggo, nek dinggo katok. Tahlil nek rung dinggo, nek dinggo tahli. Lan mulo rada niku nek durung dilakoni, nek dilakoni jenenge nyat nyadran. Nanti kandhane Mbah Buyutmu rung mati ming pindah jagat kecil ning jagat ke gedhe, mulo merui kaki danyang nini. Danyang basa Jawa lho. Gathuke kali Islam teng pundi? Islam niku yang ngulangi aja lali Mbah Buyutmu mbiyen. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sing teko mburi-mburi ndongakno sing lunga dhisik. Nah, wong Islam niku golekane gampang wong ana kuburan. Kuburane lah kuburan kok kon ziarahi fazuruha. Mula ziarahku kubur. Lah nek ning kubur dikandani urung mati Mbah Buyutmu iku. Meng isih urip meng kowe radong. Bal ahyaun walakin la yasurun sik urip meng kowe raro. Mula ila ruhi ila hadro hadrati mau merui kaki danyang nini. Jadi niku basa Jawa iki ila ruhi ila hadro hadrati. Iku lah wong matimu ya gak ana panganan sing akeh cara Islam. Sedekah ana sing akeh. Ya, panganan aja mbok gele kuburane. Panganan dhewe sak kancamu sedekah. Mula srada nyadran klebon istilah anyar saka basa Arab Islam sedekah. Sedekah mula akhire srada nyadran klebon istilah sedekahan. Mula terus ana istilah sedekahan, cekake dekah. Berhubung sing disedekah iki wis mati ning jero bumi, mula ana istilah sedekah bumi. Yo mek ngono tok. Aja kok ngono iku demit danyang. Lho, iki ra Jawa. Mulane wong nek ra Jawa ora gampang paham. Wong Jawa niku bahasa Arabe salat wis tekan Jawa dadi sembahyang. Kaya kula mestine syaikhun dadi kiai. Ya kudu ngerti ngene-kene kiai gak menungso to ana kebo ya kiai slamet, ana tombak ya kiai pleret. Nek ora bakal ketlesut nek iki kiai haji ora ketlesut. Gusti Allah ning kene dadi pangeran ora bakal ketlesut karo pangeran dipun negara ya ora.
Mula wong karangannya dengan nopo Gusti Allah sing ngecet Lombok ngono ya eneng. Nabi jadi Kanjeng ora bakal keliru karo Dimas kan. Kanjeng niku Jawa niku wis biasa. Angger muni minuman botol merek apa niku aku wae ora bakal keliru. Tuku Adis metu aku wae ora bakal keliru. Wong mriki to lho ana RX King jenenge Honda. Iku ora wong Jawa apa ya tumon. Hondamu apa Mio? Honda kok Mio? Mio iki. Ono kabeh pembalut ya jenengane Suf. Kabeh pompa air jenenge Sanyu. Sing paling parah iki nek wong Jawa niku riyaya suguhane kongwan dibuka isine renggi. Renggina. Oh iku lemen-lemen. Lho ngono ku nek ora paham ora Jawa. Mulane wong sing angel pahame diarani ora Jawa. Ono mantu ora paham pisane maro tuwane. Ya ora ora Jawa. Lah wong Jawa iku gampang paham. Lha mula dengan cara-cara kaya ngeten iki Islam niku dadi kuat. Nggih sedekah dekahan sedekah bumi. Ono sing ngarani wong kiai ini angger teko dungane Allahumma barik lana barik lana kok burak barik. Mula ono sing ngarani barik barian. Jawa iki ngono sena. Lha akhire napa? Lah wong sesuk iku ulan ruhani. Sampe arep nyongsong ruhani sing apik awake diresik. Resiki kebiasaan resiki najis ngresiki hadas niku wudu kali atus mulo ben awake resik sadurunge nyongsong ruhani wong Jawa nek arep poso padus sandu. Ngono iku kok bidane ledul. Cek ora pahammu karo wong Jawa. Lho akhire sing kaya ngene iki ndadosaken Islam teng Indonesia niki regeng. Rame, indah. Dan keindahan Islam di Indonesia hari ini menandakan dunia mengakuinya. Bukti di nopo, ditinggal Nabi Islam teng Rusia ya wis macet, ditinggal Nabi Islam sing pindah teng Eropa ya pun macet, sing teng Afrika ya ora mlaku, sing teng Cina ya macet, tapi yang di Indonesia tumbuh subur menjadi kekuatan muslim terbesar dunia hari ini ada di Indonesia. Wong sholat paling akeh Indonesia, wong haji paling akeh Indonesia, musola langgar paling akeh Indonesia, ini wong apal Quran paling akeh Indonesia. Lho ngene kok mbok lolokno arep mbok model kono. Wong sing ning kono wis macet kok arep pindah model kono tiga wore. Rene lho sing paham. Mulane nek ana sing model-model ngono wis rasa dirungokno. Dino kini wong Jawa dijak bakas katok cingkrang ora sembah rungono. Wong Jawa kok dijak bakas katok cingkrang. Wong Jawa iki wis beres urusan katok wis rampung. Wong Jawa mbiyen teko Islam kawitan nganggo jubah. Dadakan ra kenek nggo nandur pari. Nek wong nandur pari iki mundur nek kok jubah kaya ditanduri jubahe. Akhire karo wong Jawa ketok wae klambi syar'i ketok. Klambi syariat ketok akhire ketokan klambi syar'i jenenge syar'un. Wong Jawa ora dikurup ain duwene monggo potongo mulo sarun dadi sarung saruan dadi sarungan sampean pengin cingkrang lintingen sing rada dhuwur pengin mlotrok dono ngono kene wis beres ono innalillahi wa inna ilaihi rajiun ya meng dadi aja lali sangkan paraning dumat wati Jawa akhire rukun tumbuh subur koyo ngene iki. Islame beda wong Indonesia iki beda-beda suku, beda agama. Ya wis melu nabi, nabi ngendikake nek wong beda-beda niku kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an ra'iyati, sira kabeh iki para pemimpin sing uripe kudu tanggung jawab antarane sing mimpin sing lan sing dipimpin. Ya wis wong Indonesia jenenge kaya nabi, nabi ngersake wong beda-beda niku jenenge ra'iyah. Ya wis wong Indonesia jenenge ra'iyah diserap teng bahasa Indonesia dadi rakyat. Iku dawuh nabi. Satu-satunya bangsa muslim dunia yang sanggup mengambil kalimat ro'iyah kagem warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Mulane ro'iyah iki nek ngumpul jenenge musyarakah, bahasa Arabe dadi masyarakat. Nek beda paham wasyawirhum fil amri dadi kalimat musyawarah. Sebab sing nata mbiyen ngene iki para wali mulo daerah diarani wilayah.
wilayah-wilayah niku sing sak niki dados NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia. Sebab konsep ro'iyah urip beda-beda ning saling tanggung jawab, mulo akhire kene slamet. Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Lha tepuk sing banter gak sesungkan-sungkan. Deniki sing kadang kita gak paham. Bahkan niku mboten mek omong-omong tok. Tapi ini ku resmi dalam landasan negara kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan kerakyatan yang dipimpin oleh bahasa Arab apa itu kang? Lu kok isu orang negeri ini negeri togut sih mesti rapate ngaji mengunggu. Lalu mau ngaji rapate atuh. Mulai mau cari cara ngopi ini kurang atuh. Soalnya nyontoh nabi neng rapat neng nyontoh nabi neng ngopi ato nih corong saya gitu. Wah Isra Mi'raj tekan Sidrotil Muntaha ngopi ngawur neng. Ngopi tekan langit pitu ibarat ini. Neng kono suku macam-macam neng kono lu neng kene. Nah ini lah di Indonesia makanya lihat itu. Oh coba bayang neng kene ada di Arab orang Arab itu ruwet deh besok umum. Besok sore patu. Afghanistan perkara jenggot bedil-bedilan sampai saniki iki lho wong Jumatan ra eneng karena kuatir dibom mungsuhe. Ning kene jam sak mene isik pengajian karo kekek-kekek ngoten iki. Apa tumon nek ra Indonesia? Hasilnya apa? Populasi kaum muslimin terbesar dunia ada di Indonesia dan sistem keilmuan Indonesia adalah sistem keilmuan yang sangat luar biasa di dalam peradaban agamane Islam. Tapi iso rukun karo liya nek sebab ro'iyah niku beda-beda agama suku bangsa tapi urip tetap saling tanggung jawab. Soale napa? Sadurunge Islam teko, bangsa niki sampun Bhinneka Tunggal Ika. Tenunge iki. Mlane sampean oleh iki bid'ah musyrik, sampean eling-eling ngono iku. Iku arep pagawa nanti. Modelmu iku lho model endi? Sing wis mbok contoh iku endi? Peradaban yang kamu contoh titik-titik musyrik, titik-titik bid'ah iku sing wis urip iku endi? Mulane perlu dicelokno wong sakniki contone kathah kok. Oh. Hizbut Tahrir model ndi? Oh model Filistin alamu ning kono Hizbut Tahrir merdeka ana Filistin wis gak iso. Model Ikhwanul Muslimin ning Mesir malah paten-patenan sampai ketua Ikhwanul Muslimin jenenge Musri digantung dhewe karo wong wong Mesir lho kok mbok gorene. Itu kan produk gagal di sana ngopo mbok gorene. Lah terus nek ku nek teng Karanganyar Solo Raya kan larise ora umum model-model kaya ngoten niku. Kulo yo heran ning kene iki laris togel yo laris ngono ku yo laris ciyu yo payu ku empu opo kene laris kabeh obat palang kok payu lho no ciyu niku lak obat palang ta niku mikir wong Jawa semprot niku ngono ku yo diombe yo laris ngono ndonga tuh kadang kita ini tong sing kire payu niku iki heran. Popo kok payu laris kabeh. Jogja ra patek payu ngene payu kabeh. Muga-muga sedaya barokah. Nggih, Jaten barokah. Karanganyar barokah. Wis Solo Raya barokah, Indonesia barokah. Sing bar dilantik niku berjuang ora malah turu. Nggih, simbah-simbah kita panjenengan sedaya, masyayikh-masyayikh kita panjenengan sedaya, ingkang sampun ngrumini kita panjenengan sedaya, angsal panggenan ingkang sae teng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, benjang kita panjenengan sedaya nglakoni poso termasuk poso ingkang dipun tampi dan kita mlebu golongan tiyang ingkang dipun sebat minal aidin wal faizin. تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم الفاتحة غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا النائمين حمدا الشاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده
Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sulthanika. Allahumma aftah 'alaina fudhal 'arifin bi hikmatika wa ansurna min rahmatika wa dzakkirna wa nasina ya dzul kiram. Bidzika ya Allah ijalalatina dzurriyyatina dalam dzanna lil malil khair al ibadil wa musallim qiyamam bidzikri min khusuli maqasidana maqasidana ila akhir wa rizqan halal dan wasi'an ya Allah. Abaina ummatina min syekh min syekh min masyayikh ja'atan min syekh Allah kurang anyar demi usulih mafulin Allah maafir lahum arhamu ma'afir maafanhum Allahumma la tahrimna ajrohum la taftinna ba'adha maafir lana walahum Allahumma jalan qabrohum radha miradil jinan Allahumma atil rahmatan fradhi jamil kubur minalillahi lana Allah Muhammadur Rasulullah bihaqib lana nargi ila rabbiki radiyatan mardiyah wadukhuli fa'ibati wadukhuli jannati Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الفاتحة غير المغضوب عليهم ولا الضالين Ini nyuntungo warganipun Pak Samsu Mas Duri muga napa ingkang dipun hajitaken sedaya dipun paringi kabul oleh Allah lan doa wa syifa wa salam al qabul niat Pak Samsu Mas Duri Al Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad Purno wedalipun mawidah hasanah ingkang sampun dipun aturaken Bapak Rom mugi Ahmad Muafiq Buku Estu berkah ilmunipun barokah doanipun dayani panggesangan kulolan penyan sami kaum muslimin muslimat rahimakumullah monggo majelis wonten ing dalu kalenggahan kita pungkasi kita akhiri kanthi waosan hamdalah sesarengan alhamdulillahi rabbil alamin unduripun dereken wilujeng mugi-mugi betul berkah sedayanipun kula ingkang kemarin ngaturaken lumadosing tata cara wonten ing pangaosan dalu kalenggahan kathah kirang langkungipun nyuwun pangapunten